lan olah budaya perwasis angso mila saparipun amon dados iseng-iseng kala saparipunanipun namung adamel guyub karana pancen Kiwana Caki salah satunggiling priyantun ingkang bebasanipun boten saged adamel dewa tumrap kulawarga ananging adamel semen tumrap ing para budayanipun alon-alon enggak beda nang beda nek ngen pancen yo ijik mangalat-alat kaya ngene iki tenaga sing wis ora ngono. Pancen makaten saben dintenipun kapan pinanggih kaliyan abdi kelangenanipun makaten mriku